Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Mohon pangapunten, kula badhe nyuwun wekdalipun sedat kagem wawancara basa Jawi saking tugas sekolahan. Oh iya, iya, iya. Nepangaken nami kula Muhammad Fakisam saking SMK Negeri 1 Magelang kelas 11 mesin C. Badhe tanglet seputar pertanian niki, Pak. Oh iya, iya, iya. Oh, piye. Menika niki badhe damel napa nggih, Pak? Iki arep rencanane arep ginandul gambas karo lombok. Oh. Wonten pundi, Pak, niku tanam ini? Iki nang kene, Nggih. engko nek wis rampung lek plastik iki kabeh, Nggih. engko dibolongi ukurane 50 cm. Jadi iki pas kene bolong. Oh nggih. Niki damel ukuran. Ukuran lubang tanam. Oh nggih. Menapa kok niki ditameni gambas boten langsung gambas? Soale gambas kuwi tanaman pendek. Lek panen 35 dina wis panen. Oh. Jadi ku cepet panen, insyaallah nek paringi lancar, paringi sukses, hasilnya cepet, lebar kuwi kayak ginandur lombok. Rencananipun ditanami kapan, Pak, gambas ini? Iki wektune iki kan pas saiki. Dadi engko lek lebar rampung lahane rek gawe, lebar kuwi dibolongi engko ndur tanduri. Niki dipaculi piyambak napa kali sinten, Pak? Iki aku lek nggarap nek dhewe ra nyanda. Dadi aku lek nggarap karo kanca kuwi ana kancane sing rewangi nggarap. Nggih. Wong papat nek tugale teko. Oh nggih. Niku pemasaranipun pripun nggih, Pak? Nek masalah pemasaran kuwi gampang, soalnya gambas kuwi termasuk tanaman sing jarang-jarang do nandur. Jadi pemasarannya luwih gampang. Bakul langsung jebuk. Begitu panen, bakul langsung jebuk. Oh nggih. Berarti niki sampunipun gambas pun telas langsung dilanjut di lombok niku nggih. Kedua aku kayak gambas meneh ning campur lombok. Jadi dimodifikasi gambas, lombok, gambas. Jadi panen penanaman yang kedua kuwi wis purna loro. Oh, Saiki nggih, gambas nggih. engko kena modal sing nanti lombok sing sesuk. Nggih, Pak, matur nuwun wekdalipun, mugi-mugi diparingi lancar anginipun nyambut damel Amin. lan diparingi rezeki lan berkah. Amin, matur nuwun. Nggih, Pak, matur nuwun nggih, Pak. Marang Nggih, ndaraken tidak. nggih, monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.